Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya teguh setya ngayahi timbalan dalem ing madyaning gesang pasrawungan menapa dene pasamuan. Anggenipun kula panjenengan lelados dumateng pasaman suci utawi sesami. Kadangkala yen kula panjenengan nate utawi nembe dados pengurus lingkungan, wilayah, setasi utawi dewan paroki lan dados petugas-petugas liturgi lan menapa kemawon wonten ing gereja menapa dene wonten ing masyarakat, kadangkala awake dhewe nemahi utawi manggihi maneka warni reaksi tanggapan tiyang. Ana sing seneng, ana sing ora seneng. Lan kata-katae nggih mesti wonten tiang-tiang sing boten remen utawi kerep maido ngomentari lan sapanunggalane tumrap pangladosane awake dhewe. Saapi-apike le pelayanan isih wae ana wong sing komentar elek utawa nanggapi boten sae. Ana wae kekurangane sing digoleki. Menapa malih yen awake dhewe anggone lelados menika ana salahe. Le komentar saya ndodro, le sengit utawa ora trima utawa ora percaya saya gedhe. Menika salah setunggal tantangan anggenipun kula panjenengan lelados kanthi teguh lan setya ing pasaman suci menapa dene ing masyarakat. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem. Bilih yen para murid ngalami utawi ngadepi maneka warni tantangan leladosan, para murid kaajak supados nganggep menika lumrah lan saged sinau saking tokoh-tokoh prajanjian lawas utawi ing Injil ing sakmangkih menika Yohanes Pembaptis. Saperangan tiang menika nganggep Yohanes Pembaptis nabi ingkang agung. Ning saperangan tiang sanesipun boten pitados dumateng Yohanes Pembaptis ingkang kasebut nabi. Mila lajeng nggih tumindak lan bangun sikap sageleme dhewe, boten hormat, ngeyel, maido, merajaya lan mitnah Yohanes Pembaptis. Lan tundhonipun Yohanes Pembaptis kan ending gesangipun mlebet pakunjaran lajeng ditigas janggani. Menika risiko utawi tantangan anggenipun leladosan. Yohanes Pembaptis sampun paring pitedah ora gampang leladosan ana ing pasamuan utawi ing pasrawungan kangge ngabdi rawuhipun putraning manungsa, nyawisaken diri lan nyawisaken tiyang kathah supados pantes nampi rawuh dalem Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin.
Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 17 ayat 9a kalajengaken ayat 11 ngantos dumugi 13. Nalika Gusti Yesus medhak saka ing gunung, para murid padha nyuwun priksa kados pundi dene para ahli kitab sami nyariosaken bilih Nabi Elias kedah rawuh rumiyin. Gusti Yesus paring wangsulan, pancen Nabi Elias kudu rawuh dhisik ndandani samubarang kabeh. Nanging aku kandha Nabi Elias wis rawuh, nanging wong-wong ora mangerti, malah nggarap panjenengane sak geleme dhewe. Mangkono uga Putraning Manungsa ya bakal nemahi sangsara saka wong-wong mau. Ing kono para murid padha nyandak manawa Yohanes Pembaptis sing dikersakake Gusti. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, wonten ing tengahing masyarakat Yahudi ing jamanipun Gusti Yesus lan saderengipun, ramalan utawi cariyos bab rawuhipun Sang Mesias utawi Putraning Manungsa menika dados pengajeng-ajeng sing ageng tumraping tiang-tiang Yahudi ingkang nembe nampi kasangsaran amargi dijajah kekaisaran Romawi. Sang Mesias utawi Putraning Manungsa menika diajeng-ajeng dados pemimpin ingkang ngluwari bangsa Yahudi menika saking penjajahan Romawi. Cariyos ingkang sampun turun-tumurun, rawuhipun Sang Mesias menika dipratandani kanthi rawuhipun Nabi Elias rumiyin ingkang Gusti Yesus kala wau ngandika ndandani samubarang supados rawuhipun Sang Mesias menika estu pantes tinampi. Ananging catetanipun Gusti Yesus, Nabi Elias wis rawuh ning wong-wong nggarap panjenengane sak geleme dhewe. Nah menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami ingkang sepisan Yohanes Pembaptis menika tanda kutip dibayang-bayangi Nabi Elias. Kadangkala awake dhewe ana ing pelayanan menika nyuwun sewu sok dibanding-bandingke karo tokoh-tokoh jaman biyen. Yen Bapak Ibu umat awam dibandingke karo tokoh-tokoh awam jaman rumiyin, ketua lingkungan zaman rumiyin, ketua wilayah zaman rumiyin, ketua dewan zaman rumiyin. Ambiyen ki ketua lingkungan kerep banget kunjungan ning keluarga-keluarga. Lah kok saiki ora ana. Nah menika bandingke. Termasuk Rama nggih sami. Rama saiki dibandingke karo Rama zaman biyen. Rama zaman biyen kuwi le masyarakat luar biasa. RT sak kiwa tengen gereja ki kenal kabeh karo ramane. Nah saiki ramane ora gelem metu lan sanes-sanesipun. Menika salah setunggal tantangan ingkang yen boten diolah kanthi tumemen ndadekake awake dhewe sing makarya sing leladosan jaman saiki bisa ora pede utawa ya emosi utawa ya terus ora seneng karo umat sing komentar banding-bandingke. Ambok menawi Yohanes Pembaptis anggenipun rawuh lelados nggih ngalami pergulatan sing sami dibandingke karo Nabi Elias. Ingkang kaping kalih Gusti Yesus ugi paring pemut bilih leladosan cecawis nampi rawuh dalem Sang Mesias utawi Putraning Manungsa menika boten gampil utawi nggih kedah ngadepi saperangan tiyang sing ora gelem nampa utawa lenyikapi mung sak geleme dhewe.
Menika nggih saged dados kaca benggala tumraping awake dhewe sing nembe leladosan utawi awake dhewe sing duweni watak kebiasaan sageleme dhewe. Yen awake dhewe nembe leladosan ngadepi tiang-tiang sing sageleme dhewe, tentu ya ewuh aya. Ketua lingkungan umpamane ngadepi umate sing sageleme dhewe, kadangkala ya bisa emosi, bisa nglokro lan sak panunggalane. Ning nek awake dhewe sing dilalah kok duweni kebiasaan sageleme dhewe, monggo sikap sageleme dhewe menika ya tumraping wong sing egois boten masalah lan menika kamardikane pribadi-pribadi. Ning yen pengen bangun pasrawungan utawi pasamuan sing sae ya aja sageleme dhewe. Urip ki ora mung ego ning ya kebersamaan. Urip ki ora mung gugu geleme dhewe ning ya kedah peduli dumateng tiyang sanes. Geleme wong liya apa? Supados menapa kula panjenengan sami saged lumampah sareng-sareng bersiarah bareng-bareng. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.